jelangan arep makan wedhus tapi sik nyapu sik to. Jadi sapon sih bisa dipakan. Alhamdulillah ini wedhusnya mana anaknya telu. Panas bersyukur sapon sik ben resik. Iya ya, aku sih dia ngerasa kok lek sih kabare piye yo, wong nang ndi tak iki. Iki yang aku lagi perang-perang satu. Jajane kok tak golek anu. Sing ndak rono yo an, sik makan wis sik. Irete koyo ngene iki. Dipangan, tindang lemu. Tindang lemu gendang gede. Kok ngene lho lek mangan, anak yo telu lho kabeh. Wis mangan dhewe. Tak saponi sama. Ndek tangga. Tak ayam dulu ya di sini ya. Sudah itu tangan aku. Tidak lagi ini. Kelompok sore. Wong wis gini. Apa ranane? Jadi tak dulu. Bulana pirang-pirang sasi ra cetok iki sampean gak gayan besok ini iki to, Lek. Iya, Lis. Tak rewangi gawe usaha sembarang tak gawe. Emang tiwul usaha gawe tiwul ya tak usaha nek gawe tiwul gawe opak ya tak rewangi gawe opak. Supaya aku kan iso nyambung umur. Golek pangan kena pandinone anak putuku. Ngene iki bojoku yo nyandhet gawe. Asine yo sik pirang dina pisan nek ratake wangi gawe kaya ngene iki tak ngopeni anak putuku ki apa. Nek kan iki jajane kan lho ngono lho Lis. Iki ngono lek ngono awakmu karo panyoto ya anu hasil dhewe-dhewe ngene iki. Iya, gelas dhewe-dhewe kono kok kena nggih tuku gelase. Aku kok kena nggih tuku lomba-lomba iki karo lawe kena nggih tuku jajan pucune. Lah piye lho lek ora usaha ngene. Ki saiki ki wong mangan ki yo ngono kae lho. Sembarang turu larang. Lek ra direwangi gawe besek saiki aku usahaku malah besek. Terang wis ngene iki. Kena-kena nggih apa kono. Ya sampean besek-besek iso gawe. Lah aku ki apa kok warai to Lek aku Tapi bisa belajar kene kok yo kena-kena nggih keterampilan ngono. Iya. Yo lah meno. Oleh hasil titik-titik yo ora apa-apa. Disyukuri ae. Atu yo wong tantangi gawe yo kaya ngene iki kok jalan oke. Iki carane pesenan apa piye to Lek? Yo pesenan kok ana wong butuh ya di doli digekne yo Jadi mendino pirang-pirang sasi aku ra cetok iki sampean nang omah kok iya gawe usaha kaya ngene iki kok. Muga-muga dengan lancar usahaku yo. Sakjane lancar kan. Amin. Sakjane lancar lho. Dungane mbakmu. Iki memindah kok ira temu nang kita iki. Wonge iki menganu anak iki dadak panas awake. Golek ning munggah iki mau mulai menunjukkan. Tapi kayak matang. Wis mateng, aku mau mateng jangan ku terong. Kuwi terong ngarepan kuwi. Karo kacang. Kacang bila ku nanduk dhewe kono. Kerja. Sembarang nanduk dhewe ya. Wis
sudah lek golek suwe lek usaha nang gawe-gawe nandur-nandur ngono kuwi. Dino mikir karek golek lawe apa-apa ngono. Lah piye lho Lis? Saiki ki lek ra usaha ngene-ngene ki opo lho? Gawe opak yo ora lancar. Gawe diwul telone yo dadak tuku. Telamu kene yo akeh to lek. Lah telone wis entek pisan. Telone entek. Nah iki wis gawe usaha ngene iki entek iki. Anu yo sak hasil-hasile. Carane iki anu to, alih profesi carane. Profesine salin tadi. Yang penting dadi duit. Nah, gitu usaha. Nek iki beras. Kita gitu usaha. Kurang mungkin nih bang Lijo. Mas, iki lho sekarang nak panas lah karo-karuan to lek. Lah iya toh aku ki lek gawe-gawean ngono ki lho. Mendunge ram, ra gelem panas. Jenengno sing kuwasa karo aku ora tresno iki. Yo ngono ki yo ora oleh muni ngono iki. Yo tresno kan lek hujan anu to lek hujan nek rezekine wong tani sing ning gunung. Sing ning gunung kan iso apa nandur-nandur. Ya piye lho ngene iki jajale panas bianten. Dasar gawean. Apa aku gawe-gawe ngono ki ora bakat ngono kok piye to, Lis? Ya. Yo bangga banget. Melo kaya aku. Iki di mana ning kono aku Nah, mulai lek ngono ya. Awan ayo. Awan tak turu-turu. Aku tak terus nih. Ngomong aja.